Saiki ketoprak. Ayo, Kok. Buka kangkung. Iki dakwane cempluk karo gentho. Sing dadi cempluk Nisa. Sing genthone prayoga. Yo dados. Du du. Ora tenang. Kuwi dawel kasep apa sapa kuwi? Oh, duwe. Iki pripun? Wis di oleh saweran to? Sampun. Ah, iki nek kowe ora ngadeg ora disampet. Kula derek iki. Iki jakukane, Kula derek. mengko kowe karo urusane karo aku. Sampe wae. Kene nek wong damel omah nika nek ngedeke niku pun ngangge sangu piye? Alah, wong sangu mburi wae. Dalan wong bensin. Ah, wis biasane sesuk njaluk nomor rekene. Nek sesuk lari rekening Ya. kok. Bu, nanti Bu apa Bu? Wah, Bu, gampang di anu sik. Iki japukane gentho karo cempluk. Gentho kali cempluk. Nah, Duh, berat iki. berat Berat niki lakon berat ya. Kok berat piye? Nek gentho niku kula biasane Hah? niku nek ten TBK niku kula 850. Wah. Kuwi mung sak gentho. Nggih. Sak gentho kuwi. Nggih. Nek damar wulan niku 100. 100. Lek nek Gentho 50. Nggih. Damar bulan 100. oh, wis kasih doe. Tinimbang aku mung dedel duel. Ampun ke piye nek dadal dhuwit. Lambemu to. Oh, senengane bar pirang yo. Bali nggo sarung. Kira biyen. Gentho nggih. Hah? Gentho. Gentho. Nih. Hah. Duduk. Wasia. Aku adimu gentho kok pangling. Kok rupamu saya ra mendaci ta, Gentho? Ya rupa ora sang ngrupak-ngrupake. Kowe ra suwe ra petuk aku ta yu. Lambemu saya. Iki wis tak anu soalnya wis tak operasi dadi iki. Jan kaya cinokot. Kok apa lho? Yo, Hmm. iki biyen wis tau rembug tuwa karo wong kala. Nek kowe iki arep didadekke manten karo aku. Sapa sik omong? Wong kala bapakmu. Ya, Ora Gentho. sadurunge dadi manten sesuk teke sapa, saiki yo tek sapa, aku ladenono sithik. Kowe iki adikku Gentho. Ora apa-apa gek mbok dhewe ngladeni iso. Pokoke aku emoh. Gentho. Wah. Aku ki saya suwe nyawang kowe iki jane yo blenger. Ya nek bener ya wis rasa gitu wae. Ning aku kepengin sing wong kaya kowe. Liyane ya oke. Sing kuat ngadai. Gentho. Ora mung gentho. Piye? Aku yo kepengin buka. Aja Ora. ya. Ladeni aku. Pokoke emoh aku Gentho. Ngladeni gentho ki ora perlu nganggo rasa tresna. Kowe teko sumeleh nyoto. Apa Pokoke aku emoh Gentho. enak. Aku emoh. Aku ki mbak Yumu Gentho. Aku mengko nganggo klamit. Klamit yo yu blusul.
Kok guru langit barang pokoknya aku empat gendong. Aku ki Mbak Yumu. Pokoknya Manis manubur. aku arep balik gendong. Mengko. Aku ki agi nyawang Aja mbok sawang. kahanan sing ngedap. Pokoknya aku arep balik gendong. Dah heboh dadi marming genthok. Kaya ngono. La ilaha illallah. Latihnya apa ya? Pokoknya aku empat gendong. Sinawang datang seni cemekel nyawang wong ayu aleman reko aku nek pas kon tembung iki rekoso tak lakonane anggerakku entuk nyawang wong ayu lambene abang yen mati aku wis urung angger tresnaku mbok tampa pokoknya aku empat gendong. Aku arep balik. piye Aku arep balik. lek bali mengko Iki wis kaya ngene iki. kowe rasah sumelang ana tatu kang ginaris Pokoknya engko nek wis lebar mingkem dhewe pokoknya aku empat gendong. Aku arep balik ya. Gendong. sekar pisang deganmu udo Aku balik ya. S1 kok kurang lah Ketawa gobyok ya, Geng. Aja tak tunggang. Oh. Yo. sekar pisang degan Sinom biasa. Sege. Iki sinom biasa. Nah, sebelum aku tahu kowe iki rasah takon model sing penting iki kelakon aku Lah nek kowe kelakon ya aku arek noto. ya kowe iki dadi bojoku Aku emoh. Golek oli yo bae. liya wis tak jelajahi kabeh mungkane kowe Aku ki Mbak Yumu gendong. ing ngampal iki wanita-wanita sing ayu rupane Oke sik ayu. sing wewek awake sing sengok mung ayu wasiah sing bisa ngrontokke jantung ati mula tresnane aku ya ayu wasiah ya Aku emoh. raras moyo rumen saat nek emoh ki yo mlayu emoh kok malah ngene-ngene Nek menikmati ora oleh. ya aja ora kena
Jadi aku tetep oleh. Aku piringan kaya entok mau. Kok entok. Wong kaya entok iki kaya bur. Akbar. Bur kombang. Ya, paten aku ya. Pokoknya aku emah bener. Sarung jagung walo dawa Tang, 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 prong, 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 prong. lanjan abon sonawi aku ki jane gumun karo kowe Piye kento? nek Vespa kae najan rodane iki cilik ning banter playune Nenek, kowe iki kabutan cup-cupan busi wong adek karo bisnis paro piye gitu. awis jelas wong cetok kaya Vespa kuwi Apa terbaik? bempermu kuwi mung kari ngendoki lifting Beverly. ya ngadeni aku ya Pokoknya aku emah gitu. ngadeni aku Emah. orang ngerti kejeming putra gunung pekat Ada. yen nganti gentong mengkon suring Pokoknya aku apa kelakon kowe tak perwoso iki sandalmu tak suwek tak buang pokoknya aku emah. Aku gawemu tak suwek tak buang orang ngerti ya. sikilmu tak penteng Orang ngerti. kiwa lantengen Orang ngerti ya. Piye? tak duwi jagung najan kowe ra ngladeni aku ora apa-apa ning weruh pitik noto ya aku seneng Pokoknya aku emah gitu. lem Emah. wah terbang awit kore kurang apa tresnane Gila tenan lho iki. Kok Pak? Gento ya kok Pak? Ora iki. iki totalitas ora usah wedi Lah gila tenan kek. kok saka kono ki 500 Kuwi nek saya tenan lho Pak, toro loro lho. cair yakin cair Tenan tuh iki. kalau gonku kuwi cair kok ya Ngendi saya wis cair kuwi. cair semono Pokoknya aku emah gitu. Aku pengen balik saiki. hah Sumingkir aku harus balik saiki. ora sandah tak disingkir Men bali saiki rasa sangoni. Aku telat lho Pak aku Pak. ya mateni ya Emah. pisan iki mladeni Pokoknya aku emah. kowe mung teko wis kono gento aku pasrah bungkukan karo aku Wis kono ta gento. najan aku kaya bongkok Aku pokoknya emah gitu. ya Emah. aku lali kan ora dicenteng jabang bayi Pak Iro Pokoknya aku emah ya gitu. Harap balik nih. Sumingkir. iki wis totalitas lho Pakde kowe nganti mlengel. Laos ijo. Sik.
Aku tak guyu sik. Kadek. Ayo, aku dhewe ya gumun kok. Aku plenger lho. Lah iya sik kan wis dimane bokong ini sah. Wong jan aku ki semelangke koyo kuwi lho nek lelungan. Lah iya. Wong tuwa kok ra nyebut. Aku ki tak nganti damuk mbok Dik. Kamu piye? Pak Dek anu sinden kono kae sedaya ngene. Malah aku mon yo nek kok gak gede. Nek kok mari nek ati kuciti. Ya. Pateni. Pokoknya aku mah Oh sijo tanpa konto. Jonit lanit Wah, aneh karo suruh bangsa itu dadi. kaya ora kuat aku nyawang kahanan. Sing edap-edap. Pokoknya aku mah gento. Ya kuwi Aku mung pengen balik gento. engko tak terke Aku pengen balik saiki gento. rasah bali nginep ning kene karo aku. Masa nginep ning iki? Aku wis biasa ning pasir yo tak lakoni. Aku mah Ning kandang yo tak lakoni. pokoknya aku mah gento. Iki wis delak bengi. Kosek ngenteni sing arak kondor. Bocalek nyangoni ora? Kudu nyangoni lho. Yuk. Ya. Halo wong. Ayo wasya. Orang ngerti kejemin anak suruh bangsa. Apa tak kecep-kecep Apa kelakon ku tak butuhkan. Aku arep bangun gento. Nanging kowe kudu nglatihnya. Kudu nglatihnya. Wis matur nuwun. Mekaten ketoprak saking Tirta. Nggih, matur nuwun. Nggih, kula nggih. Muga-muga dadi amalmu ya tuh dilestarake nggone ketoprak. Nggih. Iya kan iki. Amal wis akeh. Ya, iki Matur nuwun. yo. Oh, Cik, matur nuwun. Iki rokok. Nggih. Oh ya. Kuwi agi sak tembangan. Nggih. Sing mau. Nggih, satemah nggih. Le ketoprak tak utang besok. Nggih, boten sah. Idep-idep kula niku nyumbang bataku. Nggih, nggih. Matur nuwun nggih. Lambemu Kang sing bangun iki. Bangun damel griya. bangun apa Nggih, ya? mugi-mugi tresnane dibangun saya tresna. Amin. Nggih, nek imah-imah niku saged langgeng awet. Amin. Sing riyen-riyen boten sah dimuten. Ora iki ora ngeling-eling kok. Danggep mawon sing riyen-riyen pun inang nggih biwek niku. Aku dikabari sing nyaroni kurang ajar. Pripun? Kowe layar ora? Sopo? Supri mati.
Oh, sing mriko. Oh. Wingi malah tergani kula kuwi. Sapa? Ah, nggih sing mriko kabarmu piye? Ayo asalane aja lali-lali yo ya tetep sedulur. Ora ono mantan keponakan ki ora ono. Ngono Lah kuwi. yo tetep anak ponakanku. Ah iya lambemu. Nggih, aturane terus lunga. Oh, apa? Roti. Oh, roti. Nggih ngaten nggih. Nggih, Matur nuwun. matur nuwun. Wah, jian. Atur nuwun iki kula nggih emangnya. Apa? Atur nuwun ngaten. Ayo, matur nuwun. Lungguh. Lah iki kok. Semengko ora. Oh. Pahit. Oke, nyo. Aku iki ora ora nek karo sinden ketemu. Alhamdulillah. Kose Iku kan nehmu nyempluki mau rada wagu ya susuk 20.000. Ane kudune cempluk ki rada galak kae. Kowe iki ngopo? Tok gendhok methoke aku. Aku kan mau tembunge sekolah ning 1. Aku arep bali. Aku tak bali. Susuk 20.000. Gawa susuk ora. susuke sesuk mbeh. Jadi Nggih matur nuwun Aris. matur nuwun Mbak Nisa. Nggih. Nggih. Mbak Rina